ojo turu sore kaki yo Dil diapik-apike ora ana dewa kurang apik Dil kurang apik bajindul ya wis kowe kono ae ora masalah suaramu piye ababmu kuwi lho jindul balik kelakuane barang Tama kowe wani kowe oh gak tak kirain Tama nganglang jagat nyangking bokor sik Piye? til didinteng sik to aku mah nggo saron dhewe kok mah wambih tukang saron iki angel pancen ya wis kowe kono wae nyangking pokor kleru bokor kencanane wis badhe tak lek kocak ngono barang ini isine tungo tatula kowe roh pancanane manten apa ora pancanane manten es teh niku ya enek gojok kae mantene kae ngantene iki lah iya yen anake Ismanto iso gandeng bagus resik anu iki biyen anune ora kuwi masalah gen sing wedok nek sing lanang kok ngono lah iya bagus ra apa-apa nek kelakuanmu aja turun pakmu ya le wis ngono wae intine wis ngono wae jangan pernah melihat satu titik hitam di kertas putih kertas putih sak lembar kayak nek ireng sithik mbok sawang terus mesake ku ya bosku ora tak sawang ora tak hapus ora kenek kok kowe iki ya wong apik becik heeh petuk nek klewer kemaki pas nyolong sik pas karo sapa ning lewer nyopet biyen becek kok wong melek sabar narima kok ngendi lah ya go pekok ya nadawahe napa cayu kowe wae aku iki penak aku heeh sing bukae wong wedok arep dine kene lho ya rodok rene ganggu foto to barang ini foto rono kok iki nek marah-marah apa lagi nek masalah karo bojomu heeh lho ya tak critane no gosok sing buka wong wedok ya ora ya aku nek bengi tak buka malah aku keturun kandhane ra penak to buka wong lanang iki ra penak engko Pak Bayan nyanyi Pak Bayan oke nah Bayan ning atiku mikir sliramu suwe ra ketemu jroning rasa tresno nganti ati impenku raket
Nggih. Yo. Ta Dalem Mas Koja. kanggo anakku lanang Raka karo garwane lakonana urip kanthi kelas perkara sugih miskin ganjarane Gusti Allah awake dhewe mung dikeparengake budidaya mulane nek teori bekerja keraslah engko untuk menjadi orang sukses kanggo aku teori gombal mukia dari 1000 orang yang bekerja keras yang sukses paling mung siji loro berarti sukses kuwi bejan. Iya Mas. Di nyambut gawe sak madya wae, syukur golekana sing rejeki sing kalal wae. Iya. Ora usah minder, ora duwe rasa minder peh wong ora gablek. Iya. Banggar Ketok neh ora duwe iki nek aku amor ngene-ngene iki. Amor wong-wong viral-viral ngene iki ketok cilik banget. Kuwi yo ngono kene iki. Mergo apa? Panyawange wong-wong kuwi mung bondo donya elok, wah mobil elok, mobil aku do dielek-elek. MC seprono sepene kok ora ndek mobil. Sing ngomong sapa? Nek gelem pamer aku ya iso pamer. Yo, kandakno. Aku rene ya nggo mobil. Ndi? Duwe ta? Nggo Grand Max, delala keserempet nang gamburan karek grene tok lha tak sendeki ngono kae. Kecek. Kengko durung kok silang colong wong lho. Gagah, beh tumpakane mewah, mobil mewah kowe do gagah. Sok nek mati ra mbok tumpaki wis titik. Iya. Aja maring ngeceng kancane le. Ya. Aku karo pokake padha mlarate. Ya ora. Pokak pegawe kok. Gawe pekoke mbuyak kene. Masa ya jek pekok lek. Assalamualaikum. Tak tubruk. Saking gedhi katresnanku nganti sliramu. Anggap kelirumu. Ojo kesuwe lungamu. Ngenku
ayam, rica goreng, rica bakar, enak tenang. Nangis sajroning atiku Kak Sido. nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwani ngolan wengi Kak Sido. Mbah Kintel ini joget hawa. Sesemuanya Mekar Bandung budaya. Waduh deh. Gagat enjang wanci baang ungan terus ngalamun ungon roh embun jan laumum tinggal yo Mbah Kintel karo bojone Surya Chandra Kartika mengko daya nek dhisik Ismanto Pokak saiki ndek pokak ora ya? Keseh pokak semplok. Zaman ndek ben. Pokak.
Lah Iya. Sang Mbah Kintel. Mbah Kintel kok ndang udan iki, Mbah. Ngiyup sik ya. Mas Agus jagoan karo bendot. Joget to, Dot? Ora iso joget tak bendot. Lah iya. Mas Agus keneng apa? Mbak Susi Nuswati Big Boss owner All Rusta. Nah yo berdinas kita Rambayar, Tamu Sari Rambayar. Sa MC-ne penyanyi belas. Sak bendino mung ngalamun jroning
Berni mungkin Mbah Kintel kasihnya nggih. Nika sepiro karep arep mulih udan. Ajeng nimbal, Mbak. Mboten. Oh. Sesuk. Urun. Yo. Mongko Kang Mas katresnanku bebasani tan bisa tinu Tanah bisa tinuku. jonjolan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Nyukares Pak Dewi ndak apik. Ya, ya. Bareng kendang iki apik.